Mangga Mbak Nanda yang bener. Mbak Nanda. Ayo. Mbak Ngaten. Oh sudah. Alhamdulillah. Yo. Rino wangi tanah sakelingan Perawan ayu Kalimantan Bantal guling tak sayang Nganti akeh segake kangenan Tidak mas tutu nompo biyen cedak rawani kondo ning opo sliramu lunga Mbak Nanda ora kondo Mbak Nanda lho iki manten anyar ora lawas saben dino aku ngalamun tekan omah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane koyo wong lengo wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atus kuku tresnaku ra bakal alon tak enteni yen masih so puro hehe ciliane teguh gani nyawer terima kasih Mbak Nanda sehat selalu Jauh dewe lagi Mas video Pernah video ACLD Aduh, mae-mae, aduh hatiku rindu kangen tenanan Ramasku pulang, Ramasku boleh tanah bandingke banyu Kalimantan biar sing ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dino aku ngalamun tekan omah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane koyo wong lengo Wangi banyune sabun tak rewangi atus kuku tresnaku ra bakal alon tak enteni yen masih urip Kita geser ke sini, Mas Ari, Mbak Nanda, terima kasih, terima kasih. Kita geser, yang punya Bunda Haji Sophia, asik. Matur sembah nuwun, terima kasih. So, so. Aduh,
Sophia. Sampun. Gimana Bunda?